arepe goreng kopi aku. Cuacanya mendung ae koyo arep udan ini. Malah kopine tak bisa urung mbah-mbah. Aben mendung ini iki kok garing lho mbah-mbah. Ini sih. Allah tak angkat tangan, hatinipun ajur-ajuran. Allah tak pilih pamit, hatinipun pun rasa lara. Goreng kopi. Nah, ning goreng apine tonggo. Hey. Secawan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau tumpahkan? Kau bangun cinta yang menjanjikan, dirimu pula yang menghancurkan. Nyapa tambah gak apa jenenge nyanyi-nyanyi jarang lah soal nyanyi-nyanyi ngono. Iya, kami pulang dina Minggu ya toh, aku ora pas nang sawah. Aku menghibur diri, masa wong panggah panasan. Nah, Mbak, Apa? Bu RT kok suwe gak ketok toh? Bu RT, heeh, mbuh nang ndi pirang-pirangane dina lho. Meh nek lara Minggu paling aku ya ora tau. Hubungane ya ora tau nek telepon. Omahe ge ya tutup ae, mbuh nang ndi. Masa lek lunga neh, tapi ya ora kabar-kabar. Bu RT apa tau nang Hongkong toh? Genah dhisik rene genah mulai nang Hongkong iso. Oh iya lali. Mbak minggu-minggu iki penake tenang yo. Mendung arepe udan kaya ngene. Kok ya arepe ning renang. Apa ramu ndak tatisen? Yo ben seger tambah, Mbak. Seger ya ciblon nang kali ngono padha. Aku salah wis lulus sak ngono yo gawe jenenge kerja yo. Satu motor, mobil, iso tuku apa ya HP, TV. Ya Mbak ya. Kok iki lek kenaan cangkemmu paling ya panas ya. Kan malah Mbak. Mbak. Pangan Ya Mbak. Iya Mbak. Ngono ya nesu kok. Aku tak umbah-umbah kok no. Lah umbah-umbah karo takku pisan ya Cahayu. Oke. Pinter dhewe ya. Oke. Tak umbah-umbah lah. Aku nak gur garek titik loh. Cek. Nah, ngene kan lek wangi. Lho ora lho, apa sapa jenenge? Wong-wong iki lho. Wong enggak rugi piye yo. Wong sabun cek tas dituku digawe bareng ngono dibilas-bilas yo kurane yo entek nganune apa jenenge sabune. Ora rugi piye to. Ngono ka wonge kurane jan-jan. Lah ngene kan enggak usah pewangi-pewangian. Ngomong. Wis pare ya Mbak Leni sekarang. Oh, wis. Aku kan bae ganti to. Dene ya diluk telek mari. Ya wis mari ya lek mbah-mbah ya. Ya wis. Kowe enaknya untuk ini. Arep ndi saiki? Mana ini? Anu ya, njaluk tulung selipno kopi lho ning toko kulon kono lho. Kok lek enek daya engko ora ndek kopi-kopine teh. Ya. Oke, ning kono. Rasa kirang putih ya? Ora usah mampir nang ndi. Ya.
angel mentoi. Cih. Wis diambung pacarku rong tau, sik diambung semut. Wis tenodai lambeku. Wis ra perawan neh aku. Kayaknya apa tuh tak jane murang-murang ga? Jadinya apa tuh murang-murangnya? Mau lo ngelah rambutan, serong tau diamuk pacarku, diamuk semut, dhisik, semaje sih. Wis ndak perawan neh aku. Kapok salahmu. Wah enak iki ketoke. Wis ngopo ya, Teh? Aku ape won. Wis sange wangi. Golek pati. Dan nanti mau ora karo endel. Wah, kayak mau tak golek nek omahe ra enek kok. Ya wis, minggu-minggu ora jalan-jalan memang. Lah ya mau udan mati lampu, batuku garek 1%. Ya wis lanjut nginep. Udaranya segar sekali. Kok nggak ada ya orang-orang gitu? Mana ya mereka? Aku cari aja lah. Aduh, makasih. Itu kan anak-anak yang kemarin. Aku kerjain lah. Aku mau. Tuh. Entah. Putih-putih. Wong apa medi? Pak. Menengai. Wong apa medi? Pak. Hantu. Panggelmu nendi? Pak. Jenengmu sapa? Lanang apa wedok? Pak. Aduh, jawabnya gimana ya? Gini aja. Aku cewek cantik. Paling apa jenenge bocah sing dhek ini ke lho. Wah, ya dikerjain ya. Oh iya, nek kene kan nek medine. Lah ya kuwi apa neh siji, wong siji kayak gawe kambi putih kuwi. Mesti dideni kek golek hantune lek bengi-bengi melu. Udah wedi aku nyampe kudu nguyah. Ya yo kono. Dan kene ya. Ya. Tak makan ya. Aja. Ya wes. Ah, masa sih di sini angker? Nggak percaya deh aku. Yaudah, lihat dulu. Nah. Ora lho, pinamang. Wong nyelip kopi kok setengah hari ra mulih-mulih jane nek ndelok nyelip lho. Jakarta kok. Ning Afghanistan. Karanane lah. Anjing siapa sih? Siapa ya? Aduh, ih, siapa nih? Siapa sih anjing? Pegang najis toli lu gak level. Wes re, mel arep mau weh. Apa ini? Rambutan. Aduh. Apa sih ini? Oh, ini ya makanan orang desa. Gak higienis, gak dicuci dulu ya sebelumnya. Nek ra gelem ra usah mangan ngono. Lah ya wis wis dirahne protes. Ya kan gak higienis. Ini tuh masih kotor. Lihat nih, ada cucian 10 kali ya. Nek kali mili. Kali lo tai lo. Apa itu? Enggak tahu anjir. Yo wis ngali ngono wae tak usir wae.
Wah, lah kae lho tibakno. Wong dikongkon nyelipne kok malah nyapa kae. Wah, kurang ajar. Mangan rambutan. Ayo. Mangan rambutan ae. Ngerti? Kae gampang lara kok malah mangan rambutan ae. Kabur. Yes. Halo Mbak Say, ini silakan dinikmatin. Aku cabut dulu ya, bye-bye. Oh, malah Mas domongi. Delok ngene iki, keri malahan. Kowe domong aja mangan rambutan. Wong lorone ya tas mari, kok malah mangan rambutan. Ayo iki. Enak. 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 Kamu lihat.